Kembali masih bareng SR dikasih ada kisinan 2. Atine sopo sing kuat yen mong dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel atine kosot disrekel sirah momen atine kecewa coba kaya duweni wis kadung sepenuh hati jebule mong baleni kisinan terulang lagi bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis naliko awal pacaran dadi padha wis ngalami dadi payung wis ngalami kadung telos ora mikir cinta tak pasrah Gusti. Ora mikir cinta tak pasrah Gusti. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis naliko awal pacaran dadi padon wis ngalami dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrah Gusti. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis naliko awal pacaran dadi padon wis lakoni dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrah Oke, matur Mbak Dun, terima kasih Mbak Puji. Ini kan sampun ngatur kita tepat.